konten nengin. Wah. Terus juara ya mana nanti kontrati konten. Nganu enak lah. So. Sopo. So singgiro Juli. Enak gue yang udus. Karena ngabek nih apa nanya apa? Tembak Arwan. Tembak gitu. Duit bet duit. Tak tuku. Wah. Pro Juli lah. Udah. Udah. Abis kewirangan bolak balik oke. Okay. Wirangan apa nih? Kontes panggah ditolak iya ya. Domongnya. Tapi yo gawanamu ora matuke to. Aku lek ora ngikuti tren saiki wis ora kesuwen kok malahan aku. Yo an. Piye ya penake, Gang? Lha kok yo didal arep mau tembak. Apa? Apa didal? Dua jerak kreseki lho. Wah, tenan. Aja mirang-mirang. Delokno dhuwit kreseki. Sik ora wae arep rono iki arep nyapo tenan. Tak tuku wedhus. Pro Juli. Iya. Halah, halah. Wes ah. Iki ku kontenku topike siji lho malah lawang aku arep konten. Arep mepe wedhus. Hah? Mepe apa? Wonge kan guyang wis arep di-PP kene tak konten. Mau ki. Iki kontenku malah topike siji niki kanggo malian. Lah asline paling awakmu bareng-bareng kok. Iki montore sini ngarep nek sapa kok iso bareng-bareng iki. Emang ana nyuk Ira Juli. Ngan sapa sing duwe sapa? Puat. Oh, Puat. Yo. Lah aku lek kene wae ndak iso lek wonge kae lho enak wonge. Yo rene. Ayo ta. Dhewe yo geni yo, aku isin. Wis ta yo. Lek manyang-anyang isore standar aku isin iki dudu wedhus. Deloken, jaya siki iki wedhus juara nasional. Aja arep mung gedulanan. Dhuwe kresekan lho. Kresek wong isin. Kresekan lho. Dhuwe tak kresekan. Allah, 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 Allah. Yo, ojo mirah-mirah nih. Ora, gane sang 100 M. Lu tenanan, kayak duit kondi wegi. Siapa? Wegi. Wes kucing-kucing tak raupi. Jenis siapa? Puat. Wes jong sini. Puat. Lo, pas neng omah mas. Okay. Sehat nggak? Alhamdulillah sehat. Aku ndak masih ndak melu-melu iki. Sapa? Aku ndak. Karone lho tekane dhewe-dhewe nyapa. Sabar tekel. Terus kamu ngendi iki, Mang? Kok omah. Arep mau nunggu to? Monggo. Nyapa dek ninggo barang wong WC-mu nyarep nyapa mengke ngalene wedhus wae nyapa. Kok sik tak omong wan dilut to. Kowe renio to? Kowe nunggu kene lho. Kowe iki aku ora melu-melu lek. Iya, kowe sok melu nunggu, nunggu tok. Lu gak tau. Wedhus juara, wedhus yeah. Sembrono. Ya tak gawane tali pisan. Wah, wis gawane tali pisan. Heeh. Lek ketek matan oleh opo piye dituku kok iso. Mosok gak gawane sakmene ra oleh. Ngono. Nek iki arep mau tuku, arep mau pamerne. Anu, Mas, apa iki? Pripun-pripun? Sik, Mas, dulu ya tak cukup HP sik. Duit seneng bahan mau gorengan loh, gue raga ring gue. Ah, support, oh. Dapat. Wah, kita mau raga. Kecek. Kita gue enggak, aku mau main ngunting tok man. Gue neng kresek buah piro kayak mau. Terus tak gue, kita biar tak ingin nembak Rojuli loh. Agi gue balik Rojuli loh. Oh, kita saat neng ngomai aku. Neng kini malah cetok gengnya gitu mau. Arab ngunten Rojuli, kontenan neng ngomah pisan apa kontenan niki malah mending aku nih. Ya wes, oh. Ya, urusan jasa harus sampai ke kaliran lho ya. Ampun. Wes jengi sini-sini kowe iki. Heh. Iki wong e ra padha karo. Wes to cukup diam, tenang. Wes tak atasi. Wes to. Ini Mas, apa iki? Pripun? Aku iki pisan kontes neng kampung coklat kae terus terang kae kan ditolak, Mas. Heeh. Anu karena yo mungkin tren kumbian karo saiki berbeda mungkin yang ngono. Ayo, jadi aku usah cuma demeki nyapo to ya. Wis ben isik. Lah terus ketika padahal cacah yo ora dirasa terima kasih karo aku, mbiyen sing babat sapa lho. Padahal saiki karek kontesan. Apa kuwi? Apa nih, Mas? Karek penake yo. Lah. Wes. Gesing wis lebek. Aku Mas, tenanan pasar sing lebek kontes ora monyos. Pesel pancen atuane beda karo saiki. Ngono lho, geng. Lah terus apa lek ngarani? Piye lek ngarani?
ini mas sirmu nyapo, ini emang arpe nyapo nuku rajuli ngono lah setahu ini teranan lho ya mau tau ya apa tau geng, aku ini kapan tau ya sangkit tau wong-wong yang ora percaya karo aku juara nasional lagi mangkane kuwi tak delok neng ngono neng YouTube atau sing juara nasional sopo kuwi tak langsung tak parani iki mau ngono lho tak selak-selak ini aja melok omong yang meneng wae kuwi arep jawa kuwi arep tak boyong ngono Mas Rojuli Mas sapa Mas Fuad ngono tak boyong jadi gak aku tambah winginane kuwi kan kontes ning Kali Gesing ngono di konten karo KKTV Sopian ya jenis malah ora nganu jan lah kuwi iki jawaku arep tak gowo tak tep, tak tuku lah penak omong ngono Mas ndaluke sampean pira cara tak dadi nuku ki lek pedes dagangan tekor mbok yo ditekoni dhisik apa didol apa ora kene semene mau arep tuku lho kowe meneng ki pokok didol ra didol tak tuku ngono mergane aku wis kewirangan pindho kontes lha ning kampung coklat ditolak karo salah tukang sekrup cah yo gawanamu ora kelas e mlebone wis jek ngengkel yo sangke Rudi sing ora paham asine wong kuping nyentang kaya ngono panggah ora masuk bro opone opone kelas lho kelas iki ora enak kelas mundian iki kelas kontes saiki wis ora enak yo cuman beda itu aja lek ku mikir wis ora enak nganu ngene ngengkel kuwi lek diomongi dadi ngene Mas kuwi tak gawe 500 waduh saya sampean takon ana didol apa ora jangan aku isin-isin ngene iki lho sing sabone rene iki isin lho aku muni ngene nggawa duit wis ora usah maksud kuwi takon sik didol apa ora lho joko celak-celak-celak-celak kae to didol ra didol tak tuku beh wis ngengkel to iki wirangku lho geng aku lek duit gurek lho tenanan iya percaya duitmu ke cuma yo didol pora sik lo kene kanggo pora arti kones pora muka nuku takonono dhisik to kono Mas Buat to takonono lah yo kuwi pomo tak gawe 500 no piye Mas Buat ngono lho weduse sampean kuwi dadi tak ngene tombo wirang ngono lho karep kuwi wong sok mbek tak nggih persiapan ning ngendi geng kono ngendi aku rung tak tau melu kontes ora tapi tak rung tak krungu berita. Pancen adik waduh mari dek dolar wedhus. Dadi ngene Mas, tak nggih persiapan Python iki Mas, Python Probolinggo. Probolinggo untuk kontes besok itu ngono lho. Lah wis yo ora jagakne aku lek Rojuli tak dadaki lek mugo tenan wis nggo wis tatak aku. Lek sampai kuwi sik kleru neh ya wis. Berarti sing diklat mbiyen sapa ngene men sing nata ngene lho cacah rung dolanan donya rung dicithak kene wis dolanan kontes iso kontes dicithak kontes di maklum ya iya kebangeten piye pomo tak tuku 500 ngono Mas lha sampean apa wis ero barang e sapa Rajuline delok dhisik to kowe wis ero apa mek krungu-krungu berita ya krungu berita karo ning HP lho ngene iki lho sing sok gampang ya to Mas sok gampang piye untung Mas Buati ku wong apik kon anu kowe apa wis ero weduse lelek celak-celak iki mengge ya wis ero tamat ora weduse lah ora kok lho ngene iki kowe berarti tukumu karena bombongan ora lah karena dia juara nasional kuwi lho gleng dia juara nasional pisan kampung coklat terus Jawa Tengah Kali Gesing seandainya wis tau juara piye lho ya iya wedhus terus kowe mentang-mentang kok ora juara diklat neh artinya kowe iki wis mok tata tenan ora arepe mboyong yo jajal didelokke barange sik gone rene Mas diomongi dik yo sik piye wis turu tono sik Mas maklum ben gore rene ben gore rene heh heeh jo cepet aja beh wis iki kok arepe ngonten sing kemangke malah hujan to Mas. Yo maklum ngono iki wong tok kecil tapi kita tuh yo video kan. Wo, heeh.
biasanya wong duit oke modal randayani ngono iki Mas. Boh, tapi lek pancen ya duit tenan. Wei yo ah. Wei yo ah. Wei yo ah. Hoi, hoi. Wah, jago duit oke. Dengar? Heeh. Kebalik. Emo ya tuh. Iki, sik. Emang Rene ini sambung anak bojomu apa urung? Sing ngunting nih duitnya bojoku. Memang berarti wis rundingan. Wis siap. Wah, lah karena kudu sih kayak ngene. Wis. Tapi anu LT videone ora apa-apa, ah. Maksudnya apa jenenge kadar video ben e? Yang sire mau ngenteni iki mau ngenteni kari. Videonen nyang-nyangan gedan. Ora nyang-nyangan iki iso kudu tak boyong. Amatno sik. Kuwi rumangsamu ya wis akeh lho ning yurung karuan lek arep diwene lho, pas rumang engko semono rumangsamu ndang kok oh diwene. Budal orane yo ngerti yo. Ngene mosok 500 surung boyong, Mas. Lek 500 sik. Pikir-pikir. Krungu apa ora kowe? Terus ngene pomo sampean tak kon muni sak tutukan no, iso. Ndak iso. Mangkano teko. Dol apa urung ngono lho, dhisik yo aja kemlelet pe duwit ora pe celam-celam teko nang dhisik to. Dol apa ora ngono lho. Ya aku iki mek gur ngene iki yo ora kok melu-melu ngurusi wong petong lho ya. Heeh. Ndak ngurusi wong petong. Masalah kuingko siji. Ya bener lek mau marani wedhus iki bener. Karena dia juara nasional. Loro ini secara aku mau apusi ya anak bojo murung mau omongi duit semono mbane ya to. Pria sing kena elek golongane to. Wis tak omongi mau, do omongi ngengkel to. Wis tak omong segala pertimbangan. Heeh, wis. Wis Mas ngene. Ngene mosok 600 barang ora nggo mulih Mas. 600 sakjane modal ora to Mas iki. Ya lek cocok hargane. Iki mutung balik. Iki piye sih domo? Aduh kok ne dhuwit to. Iki tak nek cuwo jan sing wong iki. Iki kan. Kan satu lho. Kok no sih, kok no sih. Sosok ngene sampean iki menang metu ya. Metu Mas. Berarti kita ada harapan untuk dijilat tadi ya. Aduh we tak kemploi ngene, geng. Tak ada tas sih bojoku ngene iki, Man. Tenanan. Iki dhuwit ya wis tak siapne. Aja ditutukne. Gak ndarani kowe. Gak temeg, geng. Balik le, balik le. Tumplek kuwi, wong kuwi dituki ndok. Goling kok. Tamatno se, alasanmu ki arep tuku iki me karo nomek kowe mbu mau panas kuwi rangan apa memang demen weduse delok. Kuwi rangan. Wis. Sejene kuwi weduse ya masuk nyenan. Tidak, maksudnya liane kuwi ya tujuanmu piye? Kuwi ora duwit didik lho. Dan aku kok lek apa modil-dilan menjadi saksi luar biasa sing video ora kejo lho iki. Ayo. Tah ora nek nyacate, geng. Ora nek nyacate lek wedhus iki. Juri ya ora nyacat kek arek kowe nyacat itu. Kan iki lho. Tukang kompresor kayak kowe nyamplok kowe lek. Kopene ora turu lho iki. Gak. Wis ora nek nyacate lek wedhus iki. Saman muni, Mas. Saman muni. Tak gawakne dhuwit tenan. Saman muni. Wis. Piye gawe munggahmu? Ya pancen urung budal kon muni. Hah? Ya kira-kira lek pomanyang-nyangane matuk ngono, ya dhek iso buru rakit nang rembukan. Rembukan karo keluarga. Mok peksa lek barang urung didol ya to. Ge iki ya priyo mahkotane kene to Mas. Nggih, betul. Mungkin Mas Buat iki ya oleh dulur oke ya karena wedhus iki. Bature Rajuli. Dadi ora mek mikire dhewe ora mek karena iki adol iki. Kuwi mbelani sapa tadi? Aku ku menengahi. Lah kok mulai apa piye? Aja nyapa, engko balik bareng ae. Ya. Aku kokne soto mening. Kisik lho sing penting. Aku lek soto marai ya gampang luwe lek soto. Piro to Mas Buat? Saman muni, wis. Piro? Wis.
kituke kudu tak go balik masalah. Kandangmu wis siap rene. Wis kandang kokoh pisan. Maksude kamare iki lho. Wis ombone ke belakang 2 meter, pertiangnya 3 meter blong jadi satu. Wes, satu okay kotak. Jadi luwe ombo kono, Mas. Iya, kandang kelah. Kene mur... dari segala pertimbangan sih Mas tak potong dilut. Heeh. Oh. Nerusne perawatane iki godak ora kowe. Sopo? Kowe lho. Anakku sing tak titip ning namu kuwi. Apa? Lailat tadi dulu lewat. Gunanya Adi sekolah angin kamu gak apa? Tuku materi mukur ngunu-ngunu aja. Berarti nukarnya Adi ya? Ya. Ya kerang gak kontes lo. Iki orang nukarnya tok ngono. Gin nganu wirangnya barang gula, geng. Wirangan biar jangan ini. Ngomong neng kamu coklat karo Rudi ditolak. Rudi balik tak parani ya. Senono, sopian ngonten wedhus yo ngono yo ora masuk lho. Iki wis tak amun. Pak tak parakne yang dua juri jek ndak. Jek iki jek urung iso nampa lho kowe iki. Masa sel. Arepe nuku iki wis ngugemi memang mek trimo ngalah manut rene iki saiki iki. Apa memang demen karo iki kowe iki lho. Dua-duanya. Iya. Yeah. Yo demen karo iki. Yo ngikuti tren sekarang. Lah aku panggah gawe kae enggak masuk. Jadi kupinge yo lho. Piye? Ora demen amu engko sama engko diceluk ndak? Masalahnya tren sekarang seperti ini. Ngono lho. Lek aku ora ngikuti perkembangan zaman, aku panggah ditolaki. Lah ngono ora kadengi-dengi kowe muni ngono kuwi. Lah wong aku asine yo ora demen sing kupengin diceluk ora tek krungu. Iya. Ngengkel. Asline ngikuti tren. Mean. Wil, kok kuping ini masuk? Wo berarti aku lagi opong. Duit pirang-pirang orang gitu opol. Gak sing tak doling ini tani-tani ku kupingnya modeling ini ki. Ternyata bareng enek kemajuan jam mungkin perkembangan saiki mungkin juri-juri saiki. Ya. Masalah kui pancen yo ke rumah saku sak roku kan biar nunuk kui lek zaman mah aku kan ora ngerti. Sapa deh? Zamanmu. Yo caca urung dulanan wedhus kene wis dulanan wedhus kok. Yo. Caca urung dulanan wedhus, aku wis dulanan wedhus. Lah ono sak jaman wirangan ae kok. Pira yo. Polne yo. Aku ora wani tekon. Polne. Oh, di polne piye, Kang? Madepor ini toh dijak omong-omongan. Aku lek rembukan anu apa barang gede ini iki. Aku enggak wani melu-melu. Dari awakmu iki piye? Mas kuat ya wong. Dijokno kowe nanggur wong sabar. Wis Mas, 800 iki lek oleh. 800 iki tak gawane tambange maning iki ya. Tambange ning kono. Ning kono. Mbok bengok-bengok ngono. Heeh. Terus tak gawane tambang. Aso trekne ya mau tambange pisan. Kaya tuku wedhus nang pasar ae wong tambang berarti gawani sing. Iki tegane tambang. Tambang. Nyaragane sampo pisan wong biyang dhewe. Piye Mas? 800 Mas Wat. Aja meneng ya, bingung amalan. Beh. Wis ngene lho, sing penaki sampean njaluk pira nang jajal. Jajal sak dudukan. Apa aku kudu mengo? Ngono lho Mas. Jajal sampean mengo ae Mas. Lek gelem mengo ngene iki pole lek sak meter ya tak junjung. Sik. Nyapa? Lek atusan juga aku kerep krungu Mas, baru kurung menyaksikan lah. Iya. Nyapa? Sak meter iki dawane 1 10 juta apa piro? Kowe aja ngentengne aku. Kan nun 1000, aku pengen genah ngono lho. Sak meter ya bahasa aku. Engko lek digedhekne sak M ya ndak bahasane piye di sawang publik. 100. Sak M trek asli kuwi. Ya. Oke lah. Perlu kudu ditulis ora Mas, sumpah. Hari ini aku menyaksikan rungokne iki Mas, sumpah. Kira sak M tak junjung. Buk pas enak to kene. Enak Mas. Kan, enak to. Kangkung tes kok kene. Kita ramak penting aku sumpah. Well. Aja ngenteng nih to opo-opo iki. Ora nek kowe wis mikir engko ning omah iki calon iki kowe mesti dirasani wong barang ngono. Sopo? Awakmu sing tak pikir kuwi lho masalahe. Biarkan
kambing menggo anjing menggonggong lah aku ngono. Nyapo urusane wong-wong kelemah ido ora kelangan duit. Dunyo sailat elek gemeni tenanan. Piye Mas? Iki genahno sik balenono-ne genahno dhewe. Ki pokok lek sak meter tak nyang aku dhewe sing duwe. Pokok sak M ki tak gowo Mas. Maksudnya tak jun ora mek mlekutuk omong tok ya ora. Hmm. Tak ya tak bayar tak tuku. Wis to diitung kena ditimbang ora apa-apa duite. Wis. Duit sak M lek kowe rong tau nimbang kuwi bobote 9 kilo. Wis. Kuwi duite atusan lho ya, atusan karo ketan neng kerdus Indomie. Dadi dus Indomie kae lek ditimbang 9 kilo. Kuwi ya sak M. Sak M. Pokok dengan catatan eketane 500, atusane 500 kuwi bobote 9 kilo. Ya, matur suwun wis mau ngerti aku. Lek awakmu rong tau nimbang lho maksude. Ngitung aku ngitung kuwi kesuwen wis ora tau ora jamane lek mung donya ngitung ngene. Kancane wis teko Jakarta wis. Iya, kudu dikenal. Persennya rada nantel. Iya. Piye Mas? Mas Buat. Ya lek kakee keputusan saiki sik urung iso aku. Dadi engko ya diomongne karo keluarga kanan. Kowe ndak paham to, geng? Paham. Diomongne keluarga sik rembukan. Rembukan. Ora konone. Ya, paham maksudmu sing arep omongne paham. Oh. Dengan bahasa itu kan daripada ngenyang sing mau-mau. Oh. Eh, ada peluang oleh, tapi kan iki arep rembukan. Ya mungkin saya pun berharap ya. Ya lantik kan ya mbok menawa oleh tukang rokok karo tukang ngupres barang kae ngono lho. Aku mek golek arepe golek beretan ae. Anu. Maksudku iki omongan Mas Buat. Piye? Ya intine ampre isone saiki no. Ora nyapo to ngenteni sesuk-sesuk. Ngono. Heeh. Lek masalah gede aku ndak anu mek kur aku kan wis ngomong. Gede duit piro to, geng? Bagiku duit semono kuwi ya luar biasa. Ya, cuma kan setiap orang kuwi beda-beda lho. Aku njojo jagane lek iki engko pas mok nyang semono. Lah aku brangkas duit ning omah 10 M kuwi tak guwak tak rosokne. Saya sumpah percaya aku iki. Saiki kan tak gawe kamaran khusus Mas Wat. Dadi 2 kali 3 kamaran kuwi tak nggih ngepaki, Man. Duit tok ya kuwi isine. Duit. Dadi bar di PP cacar ini tak kon nata ning jero. Lho aja gumun lho, geng. Aku wis tak bayangne ngene lho. Iki kan siaran perembukan keluarga. Oh. Terus iki waktunya berapa lama mau narep perembukan ngono lho. Terus mati kan yo. Itu gede lho. Kuwi lek iso ndang wae ana keputusan, Mas, aku. Lek umpama ngono, apa saiki tak anteni kan luwih penak wis tak wae libom barang emang. Ya lek saiki ndak iso aku. Akeh pertimbangan kanan. Gitu, geng. Yo ana penjelasan, Mas. Pertimbangane opo ae ngene kuwi ana pertimbangan. Ya jelasno, Mas. Dari segi opo ae? Segi iki wis kan kaya tak anggap kaya keluarga dhewe kan ngene. Oh gitu. Nggih. Soale ngopeni yo kacili. Terus ngomongne telek ditau dikontenke tukone yo yo bisa dikatakan meh lek kalau iya. Karo saiki semono ya, Mas. Iya. Lho, iki ora mung kobot lho, aku iki. Iki ora nampa to maksude, iki kan melalui berbagai pertimbangan. Dadi ana kesempatan mikir sing duwe iki ngopeni dadekne ngene iki ora segampang prosesnya bagaimana. Dadi ya mungkin Mas Buat iki lek mungkin lek medol tinuku wedhus saya walaupun ora ngerti ya. Heeh. Lek medol tinuku wujude wedhus. Yakin aku ora disikir so. Mesti oleh. Karena prosesnya lama, mungkin yo jiwanya sudah menyatu. Karono iki engko malih piye to piye. Ora dadi ora mek ning mungkin lho ya, ora yeah. Bondo donya tak urusane kuwi engko. Dadi aja yo nun sewu aja semena-mena kuwi duit-duit oke. Okay. Percaya aku lek kuwi kuwi sugih. Terus apa yang kamu inginkan bisa tercapai? Iku belum tentu ya, Mas. Iya. Yeah. Karena ati uang ora podo. Ndak podo. Batasane iki
beda-beda. Beda-beda, kesenangan beda-beda. Mungkin aku wah. Tak salah lah. Walaupun wis berbagai pertimbangan seperti apa. Tapi aku karo Mas Pat ya ora nek sing ngudokne kudu iso padha lho. Apa sih? Aku mlekecek ngene darane aku akrek-akrek iki lemu petong. Iso juga. Tapi wile pemo memang saen tenan kowe iki asli wis wani tenan. Maksude iki ya wis cara mental. Wis ndak percaya. Ngono aku itekon ya aja panggah. Ngono ae to. Los keluarga lho Mas. Wis aku percaya lek. Wis der keluarga. Wis tak toto kabeh. Wis tak toto kabeh. Toto ki Mas iki semua wae ngerti. Wis tak wae ngerti. Wis rene iki mang wonge ya bodho ngerti. Wong sing nyarone dhuwit Ibu Adi kok. Iku. Siki yo ya nyetujoni ngono lek memang semono tenan arep mok balik. Nyetujoni. Ya wis. Setuju. Wis derek. Aku tak balik seneng nang Mas Kuat karo kowe. Aku iki mek gah awake dhewe pas kebetulan ning kene ya tak al sing nyuting iki ola-ola pam. Ya ta? Engko ke darani tak uju-ujui. Ka foto piye ka? Siapa tekane dhewe-dhewe kok? Iya, urusane dhewe-dhewe. Wong ngertine engko samarku. Kalau semua itu kan terserah orang menilai bagaimana, ngono lho. Kuwi cuter nek berita. Karepmu ngono. Iki terus piye iki? Iya, balik ya Mas Buat. Lah aku piye Mas Buat ya? Iya, iku wae, Mas. Ya sik di musyawarah nek karo keluarga sik. Tapi intine Mas Buat rodok ngerucut neh. Kuwi mung pira lekmu? Saem. Saem. Apa saem tenan iku adakah peluang Pak Ibut untuk memiliki ini? Mesti peluang ora kok ngene. Lek kudu oleh. Aja ngudokne bikin uang, aja kok kudokne. Lek itu tak kok dadi kontes pangga kewirangan ae kowe iki Gusti Allah. Kowe mbela aku apa Puat? Aku ki mek izin karo balaku iki lho. Lah lek kowe ngene awake cek rodok bendino. Kok nek ngudok-ngudokne lho. Wah ya iso ya kudu to geng-geng. Ijen. Wah. Adik koyo Gusti Allah rene ngudokne lho. Mesti aku yang tekon. Mas Puat. Mulai ket 500. Terus piro mengke? 500 600. Mas Lawe, oh langsung 600. Kik ngenyang muda nyicrit-nyicrit. Padane tekon terus. 800. Dari jawaban tahap ke tahap mengke kan Mas Buat wis siji. Terus aku kan takon to. Heeh. Langsung diwehne kan aku yo sungkan. Cara lek memang semono Mas Buat yo. Nggih. Cara jawabane engko piye kan aku ora ngerti. Nggih. Iya, Mas. Aku ndak iso mutusi dhewe, Mas. Aku pomo iso mutusi dhewe kan langsung tak putus ngene iki. Clek ngono. Heeh. Tasku mana iki, Guys? Op, wis ora usah arepe pamer duit. Ora. Ora sik. Wis menengo sik, menengo. Saya duit akeh wong untuke ya sampai ora ndang dipasang. Tasku mana iki, Di? Di sapa iki? Wanamu ora melu kok. Gila, tali ya tak gawak nih. Si tali ya tak gawak nih. Tali dia digawak nih. Iya, tak gawak nih. Tapi memang lek memang saem cara Pak Ibu tuh jawabane embung kok kan ora ngerti ta. Iya, enggak ngerti, Mas. Adakah peluang untuk memiliki lek memang sak mono tenan? Nah, aku ndak iso kuwi, Mas. Mesti adakah peluang antarane boleh dan tidak no kan ada pilihan. Lek mangan jelas sampean mau meneng aku ngerti, Mas. Mesti ndak oleh. Meneng kok. Ya bisa berkemungkinan enggak? Bisa apa mungkin. Mau bisa berkemungkinan. Enggak? Tapi mbok Mas engko piye jajal? Sak ora-orane kan kudu. Iki arep ngrogoyo apa lek duit sakmono ndak mungkin lek sakem sedeng. Duh, untu iki. Piye? Piye to, Kang? Mbok aku ngerok tuh sakem lek ngerokok. Kuwi wong bisa emang ngerok lho. Ya uang sudah beda. Heeh. Bagiku ngerok aku. Bagi mungkin Mas Buat atau awakmu kan itu hal yang biasa. Lek aku wis ngerok. Ngerok. Lek menurutmu, Geng. Ki aku sepurane Mas Buat ya. Penilaianmu. Oke. Wedhus ki layak ra 3 kontes.
terus arep aku muni ora layak. Tropine semene iki. Tropine berapa sekarang? 9. Ana tropine ya. Nek kowe tak tutukin, tak tutuk tenan. Ndang to, Ron. Aja demen jeng sing-sing iki, tropi semene iki. Tropi iki diterima tamu. Terima tamu iki maksude didelehne ning kene karena jagonge kamar rajuli ning kono iki tropine. Iki tropine rajuli tok iki, Mbah. Iya. Oh, iya, Mas. Iya, Mas. Ya mungkin cek berpikir-pikir iki kan gowo iki melibatkan orang mek Mas Buat to. Pak Mas Buat juga punya tim, punya kru kaya Dewi lek kontes kae, ya to. Terus dalam segi perawatan, dukungan support keluarga. Okay. Yo awakmu yo kudu iso maklumi lek memang kuwi mau anu. Lha iki kira-kira keputusannya kapan Mas Buat ya? Yo mbok yo Mas, soalnya kan keluarga saloke kan jeneng Sumatera to Mas, kok kan jadi telepon piye ngono. Piye menurutmu piye, geng? Kowe aja kesusu lungguh dan nyapot to jejak omong-omongan. Kok iki koyo ngeder aku krungu. Ora, lagi menurutmu piye? Apa nih Mas? Iki Mas Buat sik ngonteni keputusan iki. Yo mau enggak mau kita enggak bisa memaksa lho. Makanya aku harus ngomong. Wis takon ngomongi ta. Wis tak omongi. Mas Buat, adakah peluang Pak Iput dengan penawaran yang walaupun belum terakhir ya, yang terakhir kamu ucapkan? Yo, klek. Itu adakah peluang untuk memiliki? Aku yo, jadi Mas Buat gini ki yo tahu walaupun tidak 1M. Ketika aku rumongso iki regone wis kliwat, yo aku mesti rembukan loh Pak Iput, mesti rembukan. Tapi setidaknya wis tak tekoni, adakah peluang untuk Pak Iput memiliki dengan nominal sing jinantawane terakhir? Wah, kelek nek rodok dingakne titik. Ada peluang, Pak Jack, tapi ora iso jawab saiki. Cik rembukan. Ya aku yo kudu. Oh iya. Dek peternak, aku peternak. Ngerti betul. Ya wis ngerti ya. Betul. Kowe kleru lek ngomong mau wae iki. Wehno Pak Iput tae lho lek sak M. Aku ndawani maksa. Lek diwehne koyo pilih tak pek dhewe wehne iki ora duwiti yo. Tuku. Lah wehne to lek ngomong. Yo maksudnya dalam arti petungan diwehne ngono lho. Gak wani maksa aku. Yo lek aku piye ya Pak Iput mek gur ngene. Satu dengan transaksi 1M. Nah, iki rodok mbelani kowe titik iku kok maknane. Aku yo melu marem. Marem dalam arti ora mek engko yo mbok menawa diwehi rokok-rokok sak bak yo ora mek kuwi. Dua. Dahne piye yo? Sangat memotivasinya lek enek wedhus payune sak M. Gek sing nuku wong kecrik kaya kowe ya ta. Iki apa mulai sak M tak bayar tenan lho, geng. Iya. Dadi peternak mundak semangat. Iya ta. Dadi ora mek berita pendengar. Iya. Kuwi kok dampaknya apa? Semua peternak mesti ingin terjun langsung melakukan tidak hanya sebagai pendengar. Intine lebih semangat lagi ngopeni acuane ben mbok menapa isa M. Aku pengen jadi pelakune bukan jadi pendengarnya. Ngono. Motivasine ning kuwi. Lha iki tani-tani kowe wis tak omong kabeh. Percaya. Jadi pokoke sing nganu materi sing kowe tak acuane babon iki tak tari kabeh. Lha nyapa? Tak ganti kuping ini, ingat acuan lho, anganu lho, apa perkembangan zaman nih lho. Kupingnya yang jaluk sing ora krungu lho. Kupi, ngono lho. Ya segini Mas Buat, sing poena. Entenono. Tak entenane, tapi ya jauh suwi-suwi. Ya ada batasan waktu lah. Ya batasan, apa yang rasa, apa yang jauh suwi-suwi. Ngono intine, ngono ae, wis ora usah. Ora tak paksa saiki ya pagah ra oleh. Ya aku yo ngono lho. Aja meksa, aja mentang-mentang awakmu duit-duit. Kok kingku mesti iso ngudokne mestekne. Wong ora padha. Lek kok swaramu memang kenyang aku parane. Mungkin iya. Ya. Tapi aja dipadekne kabeh. Kowe balik dhisik apa keri? Lagi balik ya? Aku langsung ngalih no. Lalu tujuanku utama aku. Tapi tolong aja sisi Mas Buat ya. Nggih. Siap. Jadi aku ben is ora wis enggak usah rembukan karo sapa-sapa aku. Wis kowe garek ngenteni nutuke sampean. Jadi tong OTW wis ngono tok wis aku mek ngenteni sampean wis
cukup ngono. Wae, aku tak di. Lho, tak dhisik aku. Wis, makasih aku, Mas. Aku tak jalo keputusan gak ora. Ora nyapon. Wis ya, Mas, monggo bareng, matur suwun. Nggih. Wedes nyang sak em ora oleh becut. Nemen. Jane. Harapane iki. Dene piye? 50 pedung atau 50 munggah persen. Wis gampang. Sak em ikut mburi lah. Oh, mangsane. Dene padakne wong randi dhuwit kok piye. Alon-alon ya, ya. Nikel. Heeh. Duitmu wis mancangking. Apa nih? Duitmu mengke. Tolong juga nah. Duit juga nah. Ya. Juga nah. Halo-halo Mas. Yo, wabet Mas. Yo rungon nampane tenan le wis anu. Kenil. Kenil. Yo. Kayak ngono iki. Saya tadi saya ya, Mas, tak anda ni kabar ya? Iya siap. Ya, nanti aku kudu ngomong piye je yang dulur Mas itu. Edukasi ini perang unuk itu Mas. Iya Mas, peh iya. Tapi sempat cekora Mas, mau tak nunggu sampai. Lah aku ya deg Mas. Iya, tapi kan korgan ya, mangga. Mangga keluar itu. Sudah, sudah. Duh. Piye ta jane? Ora mek iso. Rumah sane glek-glek sak em glek. Maksude ya iso. Penak ngono piye? Piye ya, Lur? Iki kan kagak konten to, Mas. Genge yo malah ngubuki Mas Puat malah ora ndang. Bubone ampreh oleh piye ngono yo ora. Pokoke malah mek peh dite akeh iku iso mudune weduse. Betul, Mas. Kacare ngono malah. Yo sing dimane 20 juta oleh duit mending malah. Lek kalau lek aku lho Mas yo, mungkin koyo jenengan mungkin dari berbagai timbang pertimbangan kuwi kan siji engko Pak Ibot iki iso ngoten ora ya Mas. Keluargane terus dengan uang sedemikian rupa ora mikir. Engko Pak Ibot iki mek karena emosi lah. Barang gak teko. Jebol mahkotane sampeyan teko mah ora patek digarap dalalah kersane ngalah weduse brodol. Rusak. Duh. Terus ngebel sampeyan nyalah nih lu kudu pesen tak tuku ndak juara. Rumah saku. Iki sing sing bahaya iki. Ya to Mas. Iya Mas. Jadi kalau mungkin Mas Puat jiwa peternaknya sudah luar biasa. Lek ketanggor wong sing peternak sing kaya aku mungkin ayu wis langsung ae sak mene lah. Woi. Nah. Keputusannya aja suwi-suwi ya. Ya, dalane kuwi wis rono ae. Lek omong kene lancar, gawangane ra iso lho, Kae. Oke, teman-teman. Semoga video ini bisa menjadi motivasi, juga menjadi pelajaran dan sinau bareng teman-teman. Wes, jenengan sendiri yang bisa, iya ya, sing iso ngoncai wes, iki siapapun yang melihat video ini, kita tidak ada tujuan maksud apapun dan hari ini memang real dan di kambing PSN ini uniknya. Realnya hari ini belum tentu jadi tombak atau ukuran besok. Kalau sudah di kambing seni, intinya seperti ini. Wah, sakit yang saem. Lo, sesuatu umpomo, dobla ini, Mas Buat ada pemikiran lain entah apa. Dua tiba eh payune kok mek 500 itu tidak berlaku di kambing seni. Kambing seni ya. Karena teke wong, ya. Gak iso podo ya Mas ya. Oke teman-teman, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, tadi wong kecilik Mas Pak.